Lah yo padha ditutuke iki dasare dicepaki gamelan komplit wayang pusaka kabeh nggih. Iki ngempek iyom wiwit nalika dalang senior, dalang sesepuh biyen wis padha kepareng asta aku gamelan iki ringgit iki. Mula aku karo kowe mung nempil anu ngempek iyom ya Kang Gareng. Iya yo iki padha rengeng-rengeng. Iki ku ana dorpres. Wah. Nganggo dorpres nggih. Ana pertanyaan nggih engko pitakonane ya kuwi engko nek wis tak aturi maju ngene dorpresi hadiahe siji kuwi wayang Ndara Janaka. Waduh Ndara Janaka ning kono ya sak sore mau sak kirane sing jagongan lah ya ngomong meneh Ndara Janaka ning kono adate kok Petruk ya ora ngenek lho lakon iki nggih pun mriku Den iki hadiahe wayang. Iki wayang karo cacahe loro. Iki saka Mas Wartoyo, ku siji saka awake dhewe. Oh ya. Yo sadurunge maca dorpres. Aku nek wayangan nganggo dorpres iki seneng iki. Seneng tenan aku iki. Apa nek dorpres nek ngantek 500 apa 1000 dorpres ngono. Rupa aku suwengi kaya gelis ya. Nggih. Iki wayangan adat sing wis nang kene iki jam 2 maksimal kudu wis rampung. Wah. Iki engko bar jam 2 awake dhewe golek taruh wong digawe. Nek mbok menawa butuh dalang apa gamelan kok gelar ning kono terus pindah wayangane nutuke nganti jam 4. Aduh. Nek pengen mayang terus ya nggawa proposal. Iya. Gareng iki. Gagas cangkeme Bagong. Aku nek ora ngono ora entuk nggon kowe rek. Oh, tapuk bosok iku. Yo, iki Bu Waranggana komplit. Mbak Darsini ana, Mbak Fahmi ana, Mbak Suci ana, Mbak Dita eneng, Dini enek, Mbak Eka Prihatiningsih alias Mbak Eka uget-uget ya wis kepareng rawuh. Yo, aku tak nyoba anu sik Eka iki. Aduh. Eka, ngene. Nggih, dalem Kang Gareng. Golek pengalaman ning kene lho. Nggih. Golek pengalaman ning kene karo aku, ya ta? Nggih. Kene iki gudange seniman seniwati. Bungah kang tanpa upama. Ayo mesti no kok ora ki piye. Nggih. Mas Sindu putrane Mas Ton ya dadi dalang elok. Nggih. Terus iki akeh para dalang nom-noman sing padha melu lek-lekan. Muga-muga dadi dalang sing ketrima, payu tur laris. Amin. Ayo no. Mumpung wis ora corona ngene iki wanci tancap gas do wayangan berkarya sing saapik-apike. Bersaing secara sehat kuwi berkarya dengan baik. Ya ta, isane mergo tiru-tiru, ngertine mergo takon, weruhe mergo dituduhke. Mula nalika jaman aku sinau biyen ya ngono. Piye ayo biyen sinau biyen iki anu ning daleme bapak kono ning forum Rebo Legen. Rebo Legen. Heeh. Rebo Legen kuwi ya padha karo Jumah Kliwon ngene iki. Oh, saben wetonan wiyosane bapak kuwi wayangan kuwi dalang-dalang sepuh senior ngono anu padha gelar kagunan. Terus ya klebu kaya guruku Ki Sudarman Gondodarsana kuwi. Mula aku iki metruk Bagong nyang ngendi wae sing tak pancer ya siji bapak ping pindhone Mbah Darman. Mergo aku biyen weruh ku ya saka Mbah Darman kuwi nalika aku ngerti sabet elok terus wayang semu. Sing tak weruh ya Mbah Darman ku nadyanto biyen mbok menawa ya wis ana kaya Mbah Gandabuana ya ta. Nggih. Nek Mbah Gandabuana aku ya menangi ning ora suwe. Mergo Mbah Gandabuana terus kabundut. Yen Mbah Darman ya sik rada suwe. Kula olehku sinau ning Mbak Boyo biyen ya ora secara langsung. Nek pas Rebo Legen ngono ya tak cedhaki, aku ya wedi wong ya isih bocah kok. Terus mbae ya, "Ngene, kowe arep pengen ajar apa?" Lah, ya sepengalamanku ya, Reng. Nggih. Kuwi ya ngene golek wayang ngene, njikuk wayang loro. Tuding iki dandani dhewe. Lho, Mbak Boyo kuwi, Mbak Darman iya mlebu swargi Pak Karangpandan yen ya ngono, buta mubeng kae. Aku ya diajari Pak Karangpandan. Tindak ning Kemelayan kono aku diceluk Pras rene ya golek buta siji. Tuding diganti, pentolane nggo tuding iki digedhekke pamrih iso dicendelke dienggo ngubengke buta kuwi. Akeh banget iya. Ora kene iki ya tunggale.
Mula kanggo ngangsu kawruh ning kene iki. Tur saiki sinau iki gampang wong YouTube wis akeh. Kowe golek rekamane sapa wis enek. Nggih. Ning nadyanto kaya ngono ya aja keseksualan ya ta. Mbok menawa engko kepengin cara sabetan cara dung bandengan ya sewani Om Sudir, Mas Agung ya ta, Mas Aji disewani rono sabet dung bandeng iki piye ta. Dan ngerti dadi ora kok terus apa kuwi copy paste ning nggon rekaman ora ngerti terus kaya-kaya ngerti ngono kae ning ati iki loru kae. Nggih. Ya kudu ngono. Nggih, mumpung iki pepundhen kula Om Sriadi sing kepareng nenggani utawa berkahi ya sowan nyuwun dawuh apa sing durung tak ngerteni ya disuwunke pirsa. Iya. Nggih, mulai yo padha sinau bareng-bareng. Yo Kak, kowe nembang sawetara. Muga-muga kowe mulih saka kene dadi seniwati sing laris. Amin, pangestunipun Kang Nggih, sing kondang ngono. Heeh. Heeh, tur ya alhamdulillah muga-muga kowe mulih saka kene dedekmu tambah dhuwur ya, Kak. Nggih. Kalau nek pamane kena udara ngene malah saya mengkeret kok soalnya adem. Iya. Ya, kowe nganti kukuting jagat ya mung semono kuwi, Tru. Nggih, wis pol kuwi mentok, nggih. Ayo, aku adate ra ngrungokke kowe bangsa tembang-tembang sing anu ta saiki. Weton saiki ta aku kepengin ngrungokke kowe uler kambang, Kak. Ayo. Nggih. Uler kambang, kaya ngapa suarane? Yo, kaya ngapa ulermu kuwi gateli apa ora? Ular kambang kok kula tujaken bateng Pak Ton mugi. Oh nggih, Mas Ton. Para kadang SBA, Kas FC, tuwin para pandemen wayang teater lingkar kene iki penonton wis mapan. Aku ki nang kene wis ping 4 iki nek tak hitung. Ning biyen aku bareng-bareng karo anu Mas Danang, Mas Haji, Mas Agung iki anu kae masih ning dhuwur anu ning dhuwur mall, biyen ning dhuwur Matahari yen ora kleru. Neng kono kae urung nang kene iki. Nggih, nek nang kene iki aku lomba maca pat, lomba por seni karawitan ya ning teater lingkar iki. Saiki pangling ya. Heeh. Jane umpama wayangan ning dhuwur ngono apik ya rek. Heeh. Ning dhuwur iki ra entuk udut. Kanca pengrawit iki saiki wis ora udut alhamdulillah. Heeh. Kandhane. Sapa sing do nyekel kok? Sapa sing udut? Ora eneng saiki. Rokoke do jijik saiki. Ha iya. Mula sok ning dhuwur basa mayang ning nggon jero AC saiki kanca-kanca iki seneng. Heeh. Ya dipuk-puk. Ya seneng niku metune sip-sipan. Limbukan sing gunang sik kok metu dut lepus-lepus kok ganti. Mas Heri ora ngerokok. Yo Kak kaya ngapa? Mangga yo. Ular kambang sing utuh napa sing separo? Ya utuh. Oh mboten sing anu. Ya ora, arep kok kowe iki sinden mung separo ya ta ning ular kambange wutuhna. Nggih. Nggih. Menawi sing rangkep niku mboten pareng. Ya itu aku. Boleh. Itu. Rangkep ya Mas Anggi. Nggih. Anu Kak, gandeng kowe iki isih bocah, mula kowe tak wenangke ngadeg ning kiwa kota kene kowe. Men pirsa piye iki sepira tegane? Nek dedeke Eka iki sepira? Ngono. Ayo, kene. Aku ki nek ngadeg Mas aku ya rada gelo kae. Ya ora apa. Ngadeg karo ora ya padha jare. Nggih menika ular kambang nggih kula tujuaken dumateng Bapak RT setempat. Waduh. Ingkang kepareng rawuh menika Pak RT Sumarbagyo. Masa enek? Oh nggih no. Ya sik ben rene karo aku ini jagongan. Iya, iki bakal ngesi Pandhawa duwe gawe lakone garing gugur. Ora. Ngawur. Kok Bratayuda wae. Ora eneng garinge abadi le. Oh, padake kowe wae. Jan, senengku ngene iki nek ditunggoni karo Mas Gareng para kadang seniman iki anget rumah saku. Iya. Ya. Mas Sis saka Bojo ya kepareng rawuh, matur nuwun Mas Sis. Nggih. Jan wis pokoke kene iki nggon anu kok serawung. Yo Kak, kaya ngapa Kak? Jan niku adik-adik ingkang demen wonten pedalangan ugi sami hebate meneh Kak. Kok. Nang kene iki nek ora pas menuju hari libur, pripun? sing mirsani wayang kuwi malah piyai mahasiswa karo mahasiswi. Luar biasa, tepuk tangan untuk teater lingkar. Dadi mahasiswa-mahasiswi ku ra mung anu tok, ora mung saka UNES, saka Undip ya enek. Saka fakultas werna-werna. Dadi ya ben ngerti wayang iki kaya ngapa iki ben eruh.
Nggih. Heeh. Di era modernisasi, globalisasi, TikTok, Instagram, di Betul. era digitalisasi sing kaya ngene isik bocah-bocah isik do gelem sinau ning pedalangan. Nggih. Budaya hebat sekali. Nggih. Mangga, ayo kayak apa? Ulere kayak apa? Yuk Kak, yuk Kak. Tangkep ya Mas Anggit. Ngalah-alah. Iya, iya. Son puji menika kula sing uler kambang terus Pak Sriyadi tindak wonten ing Gambang. Wah, Alhamdulillah. nek ora dayane ayuku ora mungkin. Alah. Sriyadi. Ora dayane ambumu wis ora enek. Ayuku lah aku ya ayu apa ora? Ayu. Aku lek karo Dini aku jane ya mau kalah lho ayu apa ora? Yo ayu banget. Ayu to. Wis, Ayu. Ayu dhewe. Nah, matur nuwun. Ayune nek dhewe. Ya. Ya Kak. Nggih. Dadya satriya Nggih sik den nggodhor pres kuwi. Ya. Rino wengi eling rasa kang kudu ndarepen jalali lemas eling ngomreng pepadan yola Yo. yo mas Wira suarane melek kabeh ya. Nggih. Sayu kae. melek pripun mboten mungkin kok terus merem niku mboten Mas Dedi niku mboten mungkin nek merem. Nggih. Ya gur tak tekoki lha kok langsung turu aku. Merem ki gak jane. Ora eneng. Langsung angkler ngono ae. Alhamdulillah bengi iki betah melek kabeh. Guyu karo merem. Ayo, kenahno. Lamun lali lho Mas Indu. Lali tenan. Mas Indu. Iya. Sing ndurak gila tak celuki wae. Ngapa? Ano. Nangan kesli Rumangsa entuk jatining pemarem ae. Nggih, Mah, kaya dara dikeploki. Kuwi mewujudkan anu apa kuwi support kanggo awakmu. Wis ndene Mas Bayu ki arep kaya tugelan debok ning suarane. Kok kaya tugelan debok to, sing rada apik sithik. Lah apa? Dangkel jati ngono. Ning yai ngene iki pancen mengapresiasi. Baik, Kak. Nggih. Sinden jumeneng kuwi mbiyen ya diwiwiti saka Semarang. Kuwi mbiyen ana pantap ku jenenge panitia tetap.
Kuwi adate mapane ana gubernuran kono. Nggih. Ning biyen ya saelingku ya wis tau ning anu TBRS. Nalika semono bintang tamune Ibu Hajah Walzinah. Nggih, to. Terus anu diaturi pakurmatan gane Bu Walzinah niku penyanyi, ora kulino nyanyi karo lenggah. Nadyanto Bu Walzinah niku nek nembang karo lenggah ki ya elok. Ning wektu niku diberi kesempatan. Bu Walzinah, Mas Didik Nini Towo, Suwargi Bu Jujuk Sri Mulat kuwi biyen. Terus digelar ning kono, Simpang 5 kono biyen lakone Setyaki. Oh, kuwi. Nah, pelawake kuwi urung Mas Gareng jaman semono. Lah sinten? Iku sing Mbah Ranto Edi Gudel, Mbah Ranto. Terus dening panjenenganing Bapak Insinyur Sujadi, biyen para waranggana kuwi ya ben ora kalah karo penyanyi lan ketok dipirsani karo tamu, mula diwenangke nembang karo jumeneng kuwi biyen. Terus biyen wayang kuwi dipirsani saka Mburi Kelir, undangan kuwi ana Mburi Kelir kono. Lah waranggana kuwi biyen madhepe ning tamu undangan. Dadi wayange ning kene sing mirsani ning Mburi, warangganane madhep rono, wong undangane ning Mburi Kelir kok. Pamrih yen ora nyingkur karo sing mirsani. Terus saya rene Ibu Waranggana madhep ning penonton. Nah, kuwi biyen ya aku biyen wis derek kuwi. Bagianku biyen merangke Setyaki karo Prabowo. Wah jan kuwi ning Simpang 5 kono. Kuwi pengalaman sing tak ngerteni ya Pak Eka. Mula dadi kemajuan zaman upama perkembangan pakeliran kuwi wit teater lingkar kuwi model tahun pira nganti tahun pira ning kene iki jangkep nek dokumene isih. Nggih. Luar biasa perjalananipun nggih, Kang Wah, Petruk. Iki perjuangane para seniman oleh kepengin apa kuwi memikat hati cah nom-noman gen seneng karo wayang kuwi beraneka ragam. Contoh kaya adikku Sindu kuwi. Ya toh? Adikku Sindu nek koprolan buta ora sampak, ora gendeng apa-apa. Ning gendeng sekane tipek kae. Oh, lihat senyum manis di atas bibir berkincu kene iki koprolan buta. Kowe ya apa? Aku ki biyen ya dolanan ben-benan kok rek iki ya. Oh, padake. Heeh. Wih, lah kuwi ora kok piye-piye, kuwi salah satu cara untuk menarik perhatian cah nom-noman. Sakwise ngono ya ta, cah nom kuwi gelem nyawang mandeg delok wayang betah luwih saka sak jam lho, wis matur nuwun. Ora keteng disambi-jangan apa mangan jagung paribasane. Ngono kuwi ora apa-apa, sing penting kok delok wayang sik. Wah, saka tertarik, saka mripat. Waduh, wayang iki jebul iki yo ngono kae yo. Ternyata wayang kuwi kaya kawat memean saupanane disampiri apa-apa kenek. Watone iso sing memenit waktu, iso sing garap kuwi mesti ora bakal dumpyuk ning malah saya kepenak dimirengke. Mula ayo berkreasi terus, bangune aja nganti ninggal bingkai pekeliran ya, Truk. Heeh. Nggih. Ya. Eka. Dalem Dorpres. Mancinipun Dorpres monggo hadiah. Aku tak nyuwun anu apa kuwi pripun? Anak-anak apa sing anu nom-noman. Sing bakune sing kawula muda, sing nom-noman. Ayo, nom-noman. Salah satu anak muda mewakili yo sing ora tak anu kelas pira. Bakune sing iso jak komunikasi yo SD ke atas. Monggo kene. Dua-duanya anak-anak semua. Iya no. Wah ya, kurang siji. Ayo salah satu kene, monggo sik munggah sik siji. Kurang siji kas aku. Siji sik. Lah wis enek siji aku ning kene mewakili. Iki ngono anak. Lah delok coba ya sini Mas. Ya. Deh. Adalah. Oh, sik, lah wis loro kok. Dik, nyel gasik engko bar iki giliran panjenengan. Iki aku tetep katut. Iki yo wis ben kita tekoki sik. Nggih, Nah, Mas. Namanya siapa Mas? Paring asma sinten? Ardian Ali Syahbana. Hah? Ardian Ali Syahbana. Ardian Ali Syahbana. Ali Syahbana. Anu sapa Parno, sapa? Parno. Ardian Ali Syahbana. Yo nggih. Pi dalem saking pundi, Mas? Man saking Sendang Mulya. Sendang Mulya. Kelipang. Nggih, terus kelas pinten? Kula kelas setunggal SMK niki. Kelas 1 SMK. Ya Allah, kelas 1 SMK ki semono dhuwure kuwi. Nggon aku ki eneng lho, sing wis lulus isi. Ah yo. Wah, kuwi jan wis Mas Ardian karo kintele dhuwur kintel. Eneng. tamongi
Nggone Pak Bayu ya ning kene. Lah iki lho ngarepmu. Untuk atine ojo dudu kowe. Nggih, Mas Ardian aku tak tekon. Nah, niki. Kula nyuwun tulung mangsebutke jenenge wayang niki liyane Janaka nama laine sapa loro ae. Wrehatnala kalih Arjuna. Wrehatnala kalih Arjuna. betul, alhamdulillah. Sik pisan Kas. Mas aku gak terima. Ora, iki piyai terpelajar. Aku nyuwun tulung mang sebutke Pancasila sila keempat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Alhamdulillah. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Mas Hadian. Monggo niki tak aturke saking Mas Gondo Wartoyo. Niki pira suarane? Mas Ardian. Piye sila keempat mau piye? Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Piye. Wes. Ngapunten. Aku seneng karo bocah pinter. Ya, sabar ya. Kuwi stres dadi ya. Lah stres gene ya melu kono. Oh ya. Nya Kak, iki diaturke Mas Ardian ngono. Oh kene kok langsung. Alhamdulillah. Nggih. Muga-muga ora isin dadi dalang ya Mas Ardian. Nggih. Iki kuwale kok iso aku sing mambung tangane. Mas yo Sing ngambung kene. Mas yo dhuwur kowe tapi kan aku udah dewasa. Heeh. Mas Garing diaturin sih, sak jagongan Wah, nggih Pak RT setempat. Pak RT. Heeh. Aturan tidak wonten pepanggungan. Monggo Pak Takmir, mriki Pak Takmir. Pak RT. Terus. Aku nek ora kula nuwun karo sing mbau resa gedung aku ndak malah kleru. Aku mudhun perapatan kuno. Aja goncengan bengi-bengi. Satpol PP sik do melek. Apa satu? Aku ki penonton bengi iki. Wis sing ngompong ngrungokno sapa ya nonton. Mas kula sesuk barang kok iso. arep mampir. Mampir tenan ya. Iya no. Nek durungan no. Oh, ning omahku. Nggih. Nggawa oleh-oleh ya. Nggih. Tak sawake oleh-oleh. Aku sak keluarga arep mampir ana sesuk. Tenan lho. Nggih. Lho yen ngono bojoku ora takon ngliwet. Lah piye? Ya jagake oleh-olehmu kuwi. Ya, nggih. Aku serik lho, mbok nek RT serik lho. Lah piye ta? Aku RT wis digusur kok. Tadi RT wis dipecat. Wah, wis dadi RT iki rekoso tombok terus sik perang mental. Nggih. Nek ya alhamdulillah tak lakoni kanthi seneng ya sukses nggonku nyekel RT. Mas Riyadi RT, Mas. RT terus. Bangga. Ya ora bangga iki tenan. Aku ki senengku Mas sampean main ning kene ping pira? Loh, nek sing gedung anyar iki lagi pisan iki. Nek kula ning teater Lingkar wis ping 4. Ora aku ora takon teater Lingkar ning kene iki kok. Ya pisan iki. Nah, aja meneh kok kowe wong Solo. Wong aku ning Semarang malah blas wong tau ning kene. Apa dikali ya? Apa ditolak karo danyane kene ya, Nduk? Nggih, apa Pak? Lah kok gedung apike kok ngene lho, main ning kene kok blas lagi sesuk ki malam Minggu ki. Oh nggih. Kowe aja ngesti Pandhawa ulang tahun urung karuan aku main ning kene. Iya. Ning lantai loro to, Mas? Hah? Di lantai 2 to. Lho kene iki lantai pira wae aku ya ora mudeng kok. Niki lantai 1, lantai 2 niku sing anu tidak boleh merokok. Nah. Ora sida main aku. Ya aja ngono to. Mosok wis Pandhawa ora sida main mung gara-gara itu udut. Iki aturan alami kok seniman ra entuk udut cangkeme kok tapuki maling kok. Aku ki kelingan, Mas. Kula kelingan Suwargi Pak Yadi. Nggih. Niku ora mayang ning anu UNES. Nggih. Nang jero gedung. Nggih. Kuwi ora entuk udut. Nalika semanten. Nalika udut wah nek ya piye jenenge wong iki nek wis karo Pak Demarwoto.
Pak Di Mrawata kuwi udut golek anu tribun lungguhan sing dhuwur cedhak jendela. Dadi bar nyerot ngono terus tutuke metune jendela di sebulke ngono. Lho Pak Yadi ki yo ngono Mas. Udut bagian ora ketok rek kae. Nyerot le nyebul ki ning ngisor bonang. Dibul ngono ki terus. Lah kok bonang lak mah rata kae. Bul. Kaya nganggo smogan. Lho tenan kuwi ya wis tak lakoni karo kakangku Kawer kuwi ya ning Ugris kono ya ngono. Universitas PGRI Semarang ya ngono. Udute nyedote ning jero ning bar disebul metu ndase ngono. Ya. Mas pripun Mas sawise dipugar pripun Mas panjenengan? Ya alhamdulillah cukup membanggakan bahwa Semarang punya gedung yang semegah dan sebesar ini untuk mewadahi para seniman dan seniwatinya. Alhamdulillah. Nadyan kula dereng tau pentas ten mriki ning pun syukur niku pun kudu kula lakoni. Nggih. Niki TBRS yang notabene iki bareng mengulang TBRS. Pripun Pak De? Kowe tak kandhani sejarah TBRS iki ya terkandung dalam huruf TBRS. Apa kok iso ngoten? Huruf Wujude apa Mas? T kuwi RST. Tegal Wareng biyen jenenge kene. Oh, Galwareng. Takono sing sepuh-sepuh nggih Pak nggih. Nah, Galwareng, heeh, T terus B bekas kebon binatang. Oh nggih, Bekas kebun heeh. binatang. Ya ya Ya, ta? nggih. Nah, saiki sing S. RR. RC. Kowe iki cilik iki awake wae kene iki sing dhuwur. Lagi kundang tak singkat. Wong TBRS kok SR. R dulu RR. Ramene yen ana tontonan gratis kaya begini. Heeh. Lah apa nek bayar ora rame? Ha iki, Ya. iki sing luwih adem ese, SC. sing luwih adem ana ikon Semarang sing manggon ning kene. Kuwi wayang wong Esti Pandhawa niku. Kae gedhonge. Kae sepi to? Nggih. Ora main. Kok ora main? Lah, Lah nek mau ya gladen kok Lah iya. Nggih. Aku sumpet lho ora di WA karo mangun kuwi aku ora kelingan ning kowe iki dedepis ning kene. Ya men aku mung anu piye rasane nek kancane nyambut gawe ning kene iki piye rasane nek aku. Lah kowe mbok gawe aku penonton kok. Kok dipaksakan. Ngesti Pandhawa yang keberapa Mas Gare? Ya ora kleru ulang tahun yang ke-87 tahun karena berdiri di tahun 37. Nggih. Itu tepatnya 1 Juli 37. Jane ulang tahunnya 1 Juli kemarin. Tapi karena 1 Juli tidak malam minggu, Kestri lah mainnya malam minggu Mas. Nggih. Arti gusur ngenteni selaku. Nggih. Iki Walah alah nggih. sesuk lakone kali gawe. Kok kali gawe? Apa doe? Kalimasada kok kali gawe. Kalimasada. Kalimasada. Nggih. Kalimasada mbuh kuwi lakon apa ora ngerti aku. Nggih. Ning semangate kanca-kanca ya sampean pirsani mau latihan malam minggu bakal dipentaske ning kene woro-woro menawi badhe ningali ulang tahun Ngesti wonten mriki malam minggu gratis tis. Nggih. Ayo padha dipirsani bareng-bareng. Mirsani ngono tok wae wis melu urun pelestarian budaya. Iya, Ya aja mung nek gratis saben dinane napa nek Ngesti Pandhawa main ayo kita support kita dukung dipirsani rame-rame gen semangat wayange sing padha berkarya ya gitu. niru Mas Ton iki lho. Mas Ton iki semangate ora mung. Hebat Mas Ton. Kula nggih ngertos wong beliau sebelum menggelar ini kan dulu termasuk seorang teaterawan yang luar biasa. Selama Mas Ton isih ngadeg jejeg wayangan Jumat Kliwon terus berlangsung, tidak boleh berhenti. Engko sing mbacutke Mas Sindu. Oh, ora elok. Iki nganu nuwun sewu. Kowe ngerti tegese Ton? Apakah nama Ya Ton? asmane Mas Hartono nggih. Leres nggih. Ah Nggih. ini populere Mas Ton Lingkar. Ton kuwi T iki tetap semangat melestarikan budaya khususnya wayang kulit. Betul. O iki Nggih. sing baku O. Ora kendo semangate nadyan danane ora ana. Lho Nggih. iki jujur takono Mas Ton lho, jujur kae. Nggih. Nah, iki Terus ning nggih. semangat kuwi ora saka dana tok, saka penonton iki nambahi semangat.
Alhamdulillah. Mergo gelar tontonan yang ora ana sing nonton ya nglokro. Mergo iki wis penonton tetap lho, Mas. Niki penonton dadi, penonton dadi. Nggih. Pendak malam Jemuah Kliwon ki ning kene iki. Lah opo kok dijikuk Jemuah Kliwon? Apa sebabnya, Mas? Nah, iki kowe mau maca sejarah to. Lah napa? Apa wetone Sunar? Sunar ana ta iki? Sunar nonton. Ora ketok. Wis mati kok. Wis renek to. Kembaramu kae wis mati. Berarti ki anu weton nyuwargake. Ya Jumat Kliwon ki jumbuh karo ngendikane Pini Sepuh dina Jumat Kliwon kuwi apik kanggo tirakatan. Leres. Ah. Nggih, terus ati nggih. Ati lan pikiran diiseni kang becik kanthi nonton wayang kulit. Leres. Mergo wayang kulit iki tontonan ya tuntunan. Nggih. Kliwon iki kliwar-kliwer ning dalan ora ana gunane mbok tindak ning TBRS. Iya. Won ki wonten wayang kulit gratis ingkang nyelenggarakan teater Lingkar. Nggih, amin. Aning tenang kok, Mas. Apa? Kula ya anu menghimbau kalih pamarentah. Nggih. Himbauan terhadap pemerintah sing jenenge wayang niku karo pemerintahan niku wis seiring sejalan. Tanpa ada cawe-cawe pemerintah niku ya ora bakal bisa lestari jika tidak ada napa niku kepedulian seniman itu sendiri. Ning sing jeneng seniman niku ya winates, gitu Mas. Mula mbok nyuwun tulung anu dialokasikan dana dienggo wayangan malam Jumat Kliwonan. Niku niki nganu ya mewakili ya mumpung ana media begini kita entuklah celuluk utawa sambat. Nggih ngoten. Sapa meneh sing disambati selain pemerintah daerah setempat. Leres, ning muga-muga ndang entuk kawigaten terus ana alokasi dana yo kanggo pelestarian budaya. Iki sing lumayan ngesti Pandhawa ki lumayan ki pendak malam Minggu penontonnya saiki wis lumayan akeh. Oh nggih ta? Tur ya nom-noman kaya bengi iki. Alhamdulillah. Kula optimis wayang tidak akan punah, wayang wong terus berlanjut. Wis tok angger malam Minggu nontono rono wis. Nggih, nggih. Kok aku ora mlebu. Kowe pate wong wis bener ya. Lah ya piye? Ning ya dienggo conto Mas Gareng kuwi. Iki putra napa niku Ngesti Pandhawa sing napa niku iso kanggo tolok ukur ya Mas Gareng. Muga-muga ditutke karo anu Mas seniman sing anu junior-junior. Nek kebangetan komentarmu lho Ngesti Pandhawa ulang tahun kok lakone Gareng gugur. Ora. Apa ora ana lakon liya to? Kowe umpama wayang kulit nakoke Gareng gugur dalange pateni sik iki. Ora. Gugur-gugurke iki. Lah, masa digugurke panjenengan? Lah ya tak dukung. Iya. Mulane nek ben ora lakone Gareng gugur ki kok ya sepindak sasi pisan ya rawuh ana Ngesti. Rasa digugurke men lahir. Wis sangang sasi. Dur piknik terus. Sik, iki tak selingi anu sik, aku tak nyuwun tulung sik. Yo. Sapa, Mas? Mbak Fahmi rene, Mbak Fahmi. Kene, Mbak. Nyedaki Mas Gareng ngono, Mbak. Kene, Mbak. Kene. Lah niki malah bintang tamune sing rawuh Pak Des Marbagyo kalih Pak De Marwoto. Mah, dadi mau kemik lho. Kowe ora Marwoto Prawuto. Marwiknya. Ya ana sing ngersake sesideman. Nggih, iki di live streaming saka Teater Lingkar kali Bagong Group Channel. Yo, sesideman dibawani sik. Monggo. Aku tak anu Mbak Fahmi genene ditarene. Kuwi lho, kon ngadeg. Ampun. Jumeneng rawuh, Mbak. Monggo. No sewu nggih. Nggih. Nih. Kowe tak tolak kok terus Bu Fahmi nipun ngastomik niku hati-hati lho. Piye to, Nduk? Kok langsung dingatenke mboten pareng ngenten niku. Sewu, Pak. Aja to, Kak, mesake. sing sakmono akeh iki sing apian karo aku ya mung Darsini tok. Liyane selek kabeh. Yo, Mbak. Wiwitane. Monggo niki karya panjenenganipun Bapak Haji Sukron Suwanda ing Blitar. Wah, yuk. Wiwitane. Mas Gareng, nun. Kula nyuwun tulung panjenengan engko persiapan pertanyaan dinggo door prize kedua niki hadiahe tak siape. Oh nggih. Kula sabetke sik, Mas. Halah. Musuh rasa.
Oh ae kok ya. Bayuan karo aku paite ra umum. Cekel wayange wis ra entuk. Ya. Lho, Derek sang peki. iki anakmu telu melu kabeh iki. Nggih no. Aja kesusu mulih, sesuk mall Semarang buka kabeh. Apa sing disawang jikuk gowo. Sing bayar Pak De Gareng Bayar. sekarang ya. Lah iya no, kuwi dadi mbahne ya kudu ngerti karo putune. Simbah. Sowan nyuwun karo Mbah Gareng. Wes rasa kuwatir. Mbah Gareng laris saiki. Ora gor telu, papat melu Papat kabeh. sesuk tak jak kabeh ning mall. Oh, mampir ngene omahe Mbah Gareng, engko apa sing tok senengi gawa mulih. Batal. Benjing sinden-sinden nggih anu badhe sowan lho Mas. Apa? Sinden-sinden sedaya nggih badhe sowan. Aku pindah kos. Marake padu karo bojoku. Yo. Priyo bagus kang olah budaya. Seneng kula Mas Gareng. Napa Mas? Metruk neng teater Lingkar mbuh sapa dalange mesti sing mirsani alhamdulillah akeh sing mirsani isih akeh sing ngancani lek-lekan alhamdulillah. Ini tidak hanya penonton tapi beliau-beliau itu juga pemerhati, pecinta, penikmat wayang kulit. Nggih. Kula dongake sakmenika penonton bijang tahun ngajeng panjenengan penanggap wayang kulit. Amin. Oh, kula kintunke pemundhen kula Pak Ribut. Nggih. Loh, nonton wayang? Nggih, Pak ndak rene. Pak Ribut? Ribut ini nonton wayang? Nggih. Wong lagi ribut kok kok nonton. Ayo, anu-anu. Sowan menyang kota gede bandara terus Oh, kaya karo sapa? Oh, kaya karo sapa? Wis dageles keke. Apa to Pak De? Delok dikai sawetan. Iku dudu banyolan Rumangsane. Ya Allah. Bapake ra iso diapusi anake sikat. Astagfirullahaladzim. Wis do turu ah. Anak iki ledeng caire gampang bapake es batu ya ora dikepruk ora karo. Wis. Yo, Makasih. Selendang kuning kang saking Ternyata ki anak ora mesti turun karo bapak ya. Oh, mesti no sing buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Lah, tapi ki anake beda. Iki lho. Prol paite ra umum. anak iki ya kudu luwih apik timbang bapake, ya ta. Bapake Gareng, anake dokter. Pamrih apa? Ben iso ngotopsi bapake. Kuwi dienggo ngecek apa kesehatan. Ah, sirik. Ayo. Bapakku anake dokter kok bapake batang. Ora ngotopsi ya Pak De, amputasi ya Pak De ya. Hah? Amputasi. Ya. Kono. Kowe bolone Bayu kono. Iya ta? Aku tak bolo tukang son wae. Pokoke kowe ngedalangi ta itu pateni sono. Yo, lanjut. Swara kurang pramono ning wasis Mas Gareng. Pun. Niki door press
dienggo sasi iki ya. Nggih. Nah niki aku engko titip karo Mas Ton niki nggo door prize sasi ngarep. Wis. Kuwi wayange sapa kok? Wayangku. Wayangku dhewe. Jare rene kowe ora nggo apa-apa. Gawa iki lho, gengku semono kae. Dicek sik kuwi kulit apa kerdus. Kena sak semen. Iya. Titip engko anu diaturke Mas Indu iki door prize titip nggo bulan depan. Nggih, betul. Lanjut. Hangungrum marang bendoro. Ayo dilek ora? Wong gila nih wong. Lho ning tenan kok Kak. Apa-apa kuwi ya nek sing dicekel iki gambare. Gambare. Hei, Apa to? Lah putih, rai putih ora garing. Iki ora putih coklat. Aku mau karepku merek kok sampase. Gila nih. Ya. Dia Sulestyo pijer ngincangake halis terus tresno sasi depan. Lowe becik patenono Mokso ora gatel lo tangane. timbang pisahan Tepuk tangan dulu Mas Garing. Wah, jane kok. Reka, Reka. Sinden kok padange kucinge dicek-ciwik. Mbak Sinden kok mbok kucing. Kucing gak batang. Rumahku lho. Wong ki mbok nulat. Ngene iki enak face to face karo kowe sing ketok unyeng-unyengmu. Loh, ngene malah kudune iso menjaga pandangan. Jaga pandangan. Kudu kelingan karo budhe sing ning omah. Apa ora ngerti budhe wis lemune kaya ngono, putihe kaya ngono, ayu, duwe buntut. Kenyek wis iki wis api ya kowe kenyek iki kayu kenyek. Aja nyebut-nyebut budhe wadake sapi. Isih enak kae. Masakane. Iya. Iya. Apa sesuk budhe ngen ngulek Pakde. Ya ora kok. Ayo, ayo, Mbak. Urip ana kutha Genti
Pertanyaane monggo loro. Dua pertanyaan. Oh, dua pertanyaan. Oh, nggih no. Sik, lagi sing maju sapa sing tak takoni sapa wong sing maju. Mau adine mau wis enek sing maju adine mau. Adine mau. Mriki wis maju. Nah, ngene. Ya ra sida, Mas. Lah apa to? Iki Anoman iki gambare dosa muka ngono. Kuwi gunaku mbok karo. Wong sing bethek. Ngene dosa muka. Nah Petrukne Mas yo. Iya. Le. Naminipun sinten? Hah? Bayu. Bayu. Lah kok sami kali Pak Dalang. Kocombrok iki mbok kembali. Oh, lagi nyek. Bayu sinten? Ya niku lak Bayu Aji. Panjenengan sinten? Bayu Nata. Bayu Nata. Dalemipun pundi? Rumahnya mana? Kini Jaya. Hah? Kini Jaya. Oh, Kini Jaya. Dulu gak Jaya? Ora bingunge bocah to. Wah, senengane kok. Kini Jaya. Kini Jaya kowe ngerti? Ora ngerti. Ya mlo sok dolan ning Semarang gen apa? Kini Jaya. Kini Jaya ra ngerti. Jenengan ngerti Pak De ya? Sik tak takoni iki Kini Jaya iki ngendi? Oh, sana. Lho sana. Sik, iki pertanyaane piye iki? Ayo. Yang sampean tahu namanya Dalang siapa? Bayu Aji. Yang mudah ya, satu pertanyaan dulu yang mudah. Nama komplitnya siapa? Bayu Aji. Muhammad Kristio Pamungkas Bayu Aji. Sing banter, Padhe Prono, sing banter. Yang keras. Muhammad Prastio Pamungkas Bayu Aji. Oh, bener, Pak De. Ya, nadyan kualik ora apa-apa nek kuwi jenengku komplit.
Dadi MPP iki dudu Mantri Polisi Pamong Praja lho ya. Kuwi Muhammad Pamungkas Prasetyo. Heeh, dikira. Anu EPP-mu aslinya apa? Muhammad Pamungkas Prasetyo. Oh, tak kira Muhammad Pamungkas pasien. Oh, teror. Ah, timbangane aku mbok tuci. Muhammad Pamungkas Prasetyo Bayu Aji. Sik, Mas Bayu mau kelas pinten? Kelas berapa? Mau naik kelas 3. Mau naik kelas 3. 3 SD apa SMP? 3. Kaya ngene kok. Kaya ngene iki sak lumrahe dedeg semono kuwi SD. Nah. Wadene nek dedeg semono kok wis lulus kuliah, kuwi wong lancang. Ayo, perkenalan Mas Bayu. Ini DEK baru mau daftar PAUD ya. Ki malah justru sing diatungi jempol karo penonton kowe lho. Lah pripun? Iso bonse sinden. Nggih. Sindan ada bonsai bareng. Mas Gareng, Pun tes. Ayo, seberapa adik ini tahu dengan Pancasila? Iya. Ora ketang, monggo sila kepira mang anu. apa bunyi sila ketujuh? Alah. Malah sing bedai malah. Kok kuwi kedeledeken kok ketek 5 tekan 7. Lah Pancasila omong. iki gorene 6 kok iso teko 7 lho. 5 ya, Dek ya, 5. Yang mudah saja, nggih, yang mudah coba sebutkan sila ketiga. Persatuan Indonesia. Pinter bocah iki. Hebat. Itu baru pertama. Piye to iki? Lho lah iya no. Harus semuanya apal. Oh ya. Karena ini terus terang Dik, wayang ini kalau orang Jawa petingane Ki Bayu Aji rikala nyekel Anoman. Kalau bisa ini saya berikan kamu, coba bunyikan Pancasila kelima-limanya. Iya, masa bonyang. Ayo. Pakai mic yo. Iso. Aku pokoknya tuh gremeng ning gurumu. Iso. Oh, iya. Nek lali dilengke ora apa-apa. Mau mengingat-ingat dulu, mau Oke. Pancasila 1. Ayo. 1. Tuhanan yang Maha Esa, 2. kemanusiaan yang adil dan beradab, 3. persatuan Indonesia, 4. kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam musyawaratan perwakilan, 5. keadilan sosial bagi seluruh rakyat. Luar biasa. Wah, ini betul-betul. Berarti Pancasila masih memasyarakat, masih dipedomi oleh masyarakat Indonesia, terbukti bocah kelas 3 SD. Wah, ya matur nuwun nggih Dek Bayu ki hadiahe. Kuwi lho, Bayu kuwi kok. Bayu iki lho. Nggih. Dugi griya dingge napa dinggo dolanan apa nggo latihan apa mung arep difigura dipasang. Sing penting aja didol wis. Latihan Ikut latihan sama main, latihan sama mainin wayang. nganu latihan wayang dengan guru siapa? Om Sindu. Sindu. Muridnya Mas Sindu tadi ya. Mas Sindu aku mau Untuk- daftar juga. Untuk dasar pegang wayang betul sinau dengan Mas Sindu. Nanti kalau sudah mulai sabet wayang Sakale sih Mas. ora iki ngene iki tembus kono. Ora. Ya nanti kalau udah besar Mbah Gareng sabet ya. Di kayang ele nyabet. Selamat Selamat ya Mas Bayu nggih. Matur nuwun Dik Bayu, tepuk tangan untuk Dik Bayu. Kok sik tes, kok sik aja anu sik. Oh lagi. Ora ketan pisan kon suluk Mas. Muridnya Mas. suluk, Ayo ketan suluk, ayo. Sak apale? Ayo. Sigra kang bola tuminga, Sik ngene. Anu geber, ya geber. Joni, gendere Jon. Joni Jo siapa? sapa? Mas Rahman ku. Oh Rahman. Rahman. Ayo. sigra kang bola tuminga, peran campur samyo medali, ler tatet weleding kedah. Ya, wes alhamdulillah. Makasih. Pileting widodo. Pilete gondo. Nggih, matur nuwun nggih Mas Bayu. Makasih ya Dik Bayu. Anu, semangat latihan terus ya.
biar nanti menjadi dalang yang hebat, dalang yang bagus, nanti tanggapannya biar rame ya. Bahwa jadi kok sikap. Nanti bintang tamunya Pak D Goreng Semarang gimana ya? Nek jeure. Enak. Lho umur piro wis senengane kok salah kancane megel-megel kok nyikat iki umur masane WC kok disikati. Makasih. Aku wis apik-apik lungguh ning sandinge manggon. Diundang. Aku mau bar linggo cedak gong iki dikira peniti. Anu nyajeni gong. Nggih, yo wis sik anu iki aku nyuwun tulung Mbak Dita rene, ayo. Ayo. Podang kuning digarap cara tayub bablaske lesung jumengglung cara Tuban. Ayo. Mangga tayub cara Lamongan ya kena. Mangga ayo kene. Mangga ayo. Yes. Wah. Tes. Nah, Apa? tes. Nah. Ora bocah saya suwe saya dilirit ditar. Jelirit piye Pak D? Wis jelirit. Saya cilik. Saya cilik. Kowe ndang meteng meneh gen lemu. Yo sik ta antran-antran. Alon-alon tadi. Awet enom Mbak Dita. Suwuk. Ayo. Diaturke. Ayo Mbak Dita kembar Mangga aku. buka celuk podang kuning. Mas Gareng. Tak tambahi siji gas door press ya engko sapa iki wayange. Ya wis iku diundi ngono. Oh, entuk wayang neh. Ya. Sama maju. Pi apa wayang apa ki? Antasila. Heeh. Ya, diaturke. Buka celuk. Tayub ke. Iso awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang-mubang diterangon ku goleki. Ora krasa iso awan nganti bengi.
dua kali ya, yang lakukan mana? Opa. Mas, Nggih. aku disaingi joget karo Darsini. Iya. Lah pripun to? Pripun to? Agar kendangan kok ngono ra iso madheg Iya, deh. Wes, Oh, garapan cara nganjuk yo ngene iki. Iya, Retek cara lamongan yo ngeten iki. wes, pokoke agar krungu kendangan ngono iki Darsini kering. Ah nggih to, Mas nggih. Ya, Dorpres. Wah. Ayo Mas, gareng sekali lagi. Oh, ndi ini arep masumu. Ayo. Sing ora kecil. Wel. Alah loro. Iki masku bareng kok ya teko kene. Iki sapa iki? Mas kula. Adine ka to iki? Nggih. Kowe ra samelu. Wis, kowe jatahmu entuk dhewe. Wis ora samelu. Wis kowe tak jatah wae dhewe pokoke. Wis ora usah rekoso-rekoso mikir. Alah, alah. Ya wis, berarti sing siji gapit wayang karo gegel. Ya. Hidung telu. Kira Kuwi ya apa ki loro ki? bocahe telu. Siji wae. Hah? Adikku sida mayore nek. Wah, sik. Ayo kudu adil iki sing pertanyaan kudu adil iki. Telu. Kok nek ora adil kroyok dhewe tengah kowe. Aku wis ra melu-melu, aku wis lepas tangan. Pokoke nek ra adil kroyok. Iya. Cah saiki ganas-ganas. Kiyen aku ngekei pertanyaan kleru bacok. Iya. Sik. Nah mikir dicekel. Jenengmu sapa Le? Irfan Dao Zaidan Nabhan. Irfan Dao Zaidan Nabhan. Mbok cah saiki jenenge angel-angel. Padahal biyen ya gur mangun. Tok. Iya, kliwon. Anu panggilannya Zaidan. Zidane. Wah, pemain Prancis. Zidane. Ya, rumahnya mana? Omahe. Durungan Kidul. Iki kidul aku lor. Keletan Mojopahit. Iya. Pedurungan to? Pedurungan. Nggih. Wah, iki dikira kakake iki engko yang menang. Ya, iki jenengmu sapa, Le? Fatah Kevin Yudhistira. Ah, jawab lah. Jeneng sing cetha. Fatah Kevin Yudhistira. Fatah Kevin Yudhistira. Yudhistira. Wah, apik men. Bocah ngendi ta Le kowe, Le? Demak. Demak ki Jembar, Demake ngendi? Ranggen. Walah, tangga dhewe pedurungan merenjen. Ranggen. Meranggen merenjen gayane. Gen ketok intelek merenjen. Ya, sik iki mau kowe kelas pira? Mau masuk ke SMP. Kowe kelas pira? Kelas 8. Kelas 8 kelas pira? Kelas Kelas loro SMP. SMP. Kok dadak gawe istilah ngono marake mumet ning sirah ya. Wis ora sanggup Pancen sirah. kuwi. Timbang mumat. Wong kok angel men. Kelas
kelas 2 SMP, baru mau masuk SMP. Jenengmu sapa? Dwi Tibraria. Dwi Tibraria. Dwi ting. Dwi Tibraria. Dwi Ibra Res Area. Kaya jalan tol ae. Mas Dwi Agraria. Sik, daleme endi? Manyaran. Wah, Manyaran ki kulon lho, Mas. Iki tengah. Manyaran ngerti Manyaran? KBRI Belo. Tak kira Manyaran Wonogiri iki, Mang. Dudu kene. Oh, kene Manyaran. KBRI. Iki padune mung mikir ben adil piye. Mulane kok didawa-dawa. Kelas piro? Kelas 9. Kelas 9, kelas 8 mau masuk. Walah, si SMP kabeh. Wis lungguh neh. Loh. Iki piye? Dur presek iki piye terusan? Iki lho, dur presek. Aku ki dadi wong ora tau ora iso adil. Wong cahe. Ayo tangan wong kene dianu sik. Cahe telu ki wayange ya telu. Aku sik. Nah, iki. Kok terus dikone gaman. Ya nek telu ya iki kabeh no iki. Iki lho telu iki karo iki. Telu ya. Nah, wis iki catut. Gir ya ra. Engko sapa sing ketok dadi iki tamakne sing nyekel. Engko carane tumbak sik to. Nek tumbak ijek urip digir, biar. Digir kok urip ditato. Ora betheki ra paten. Ayo kene. Kowe Mas Bayu sing betheki. Mas Gareng ayo jatake Mas Gareng ngene ya wis. Kene. Wis kene. Iki harus tahu karena seorang fans penjenengan ketiganya ngefans berat kepada Ki Bayu Haji. Tahu ya segalanya tentang Ki Bayu Haji ya. Ya ora berat. Nganti bobote barang kowe yo ngerti to? Hah? Nah, saya tak takoni. Untuk sebuah wayang ini yang luar biasa nilainya, saya tanya, Mas Bayu Haji atau Ki Bayu Haji itu putra dari siapa? Ki Haji Anom Suroto. Kabeh do ngerti. Oh tadi duduk kuwi to pertanyaane duduk. Oh duduk to. Ngangel men to. Iya. Sekarang tanpa mic acungkan tangan kalau tahu. Ya, tanpa baru nanti kalau saya tunjuk baru ngomong dengan mic karena cepet-cepetan. Tetot. Pertanyaannya, Iya. anak keberapa? Aja meneh kok kowe aku sing nakoni ora ngerti kok. Ben ku Mas Bayu sing jawab. Ayo. Nomere ora kok anu Nomere. Nomor 2. Loh kok nomor dia? 2. Dah, sabda pendidikan penonton ora kena wola-wali. Saya pingsut sing menang jawab. Loh, kok pingsut kok ngene kok? Kuwi anu batu gunting kertas. Wong tuwek ora ngerti. Kuwi anu karo ngene. Ngerti kula. Ayo. Menang iki mau le. Menang kowe. Nggih. Jawab nama anak yang keberapa? Anak yang ke-6. Bener. Iya, bener. Loh anake Pak Anom iki piro? Kowe kok nomor 6 iki? Nomor 6 aku. Sing nomor 7 ana. Mboten no. Aku ki kudune iki nomor 10. Merga Mbak Yu karo Kang Mas kula ora enek. Dadi kula nomor 6 urip. Lah 10 dadi korting to kowe anak korting. Berarti betul nggih. Betul nomor 6. Adil nggih Bapak nggih. Nggih. Tadi sudah saya. Nah, wis alhamdulillah sing durung entuk insyaallah engko sasi ngarep. Nggih. Nggih, ora apa-apa. Wis ora usah digawe glosok sasi ngarep isih ana dur presik. wis pokoke engko sing bali njaluk wayang.
Iya. Yo Dini karo Eka terakhir kene, Monggo. Yo. Kene. Yo lagu sing lagi hit saiki Lintang Asmara diaturke sik. Monggo. Karo Mbak Eka. Monggo. Yo tak diaturke Lintang Asmara. Monggo yo.
ra bisa tinggal yen wis ngetno ra bisa tinggal pasti nyanyi dini legendang dia Allah legendang dimbui dilatih untuk jok terima kasih matur nuwun Mas Gareng atas partisipasi panjenengan ora negake karo adine bakune ndonga wayangan Jumat Kliwon terus berlanjut dan jaya di sepanjang masa Allahumma amin ya nutuke laku ndak dadi dukane Raden Pani